Anakku bocah bagus Antasena. Ngerti ya Nggir. Bapakmu kuwi dudu wong saudon saurupan. Nanging bapakmu kuwi satriyane bangsa lan bebetenging negara. Ya merga saka akehing pakaryan lan kewajiban ingkang disangkul. Mula durung ana wektu kanggo nyambangi marang kowe tilik klawan ibumu iki. Apa kira-kira bapak isin duwe anak kaya Antasena? Apa kira-kira bapak isin duwe bojo ibu rangayu sing jarene kaya lobster? Kosek. Kowe tak kandhani. Kowe tak kekudang dadi anak sing pinter, mongko anak sing pinter lan anak sing apik kuwi aja sok nuntut hak supaya antuk katresnane wong tuwa sadurunge ngetokake dharma bekti marang sudarmamu. Ya Bu, ya aku ripalungguhan iki ngerti yen pancen kaya mangkono rasaku wis kemudu-kudu kepengin sungkem marang Bapak Werkudara. Mula aku nyuwun pamit, aku tak goleki Bapak, aku tak sungkem karo Bapak ya Bu. Permara mangos wamya ngambrangeng kadhe karunaning kaswase aning marga memalang agung anakku Antasena iya yen pancen tekadmu wis kenceng lan gembleng pun ibu ora bakal ngalang-alangi. Ndak pepuji muga-muga lakumu manggih rahayu wilujeng. Lan yen kowe wis ketemu kelawan bapakmu lan mulya kang dadi uripmu, kowe kudu tetep eling Antasena mono lair ana telenging segara. Kowe lair ana dasaring samudra kene. Kowe kuwi putra samudra, mula aja nganti lali tansah rumeksa endah lan lestarine samudra supaya ora dirusak lan dijarah rayah dene wong serakah ya nggih. Aku nyuwun pamit ya Bu. threat, you need speed. It's Air Hedgehog! Strength. I am 1,000,000% muscle. Good. Gadgets. What's going on?
Babar pisan ora ngira jebul iwak gedhe ingkang nyerang aku iki mau dumadi saka kakek Daruna. Sungkemku katur ya Yang. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Ya ngger putuku Antasena wis ndak topo. Apa to sebabe peneyang nyerang kelawan jeneng kita? Yektine mung bakal njajaki marang kaprawiranira. Hing bab kadigdayan peneyang wis ora samar lan kuwatir. Ya mung ana bab wigati sing bakal ndak dawuhake kula. Maragake paringa dawuh Yang. Nyat langening kalangganak kelaran pandam munter non lerang kakunang lempara depan padang kasor lan pacaring Antasena. Wong tuamu utawa bapakmu Werkudara kuwi salah sawijining Pandhawa sing wis kondhang kaluka tansah marsudi luhuring budi lan sucining pakarti sarta uripe ora nate suwung saka lelabuhan ingkang utama. Mula yen pancen Antasena kepingin diakoni dadi putra Pandhawa, jiwamu kudu sepi pamrih rame ing gawe sing tegese. Antasena kudu sungkem marang wong tuamu kanthi cara munjung utawa misungsung ingkang awujud gedene lelabuhan mamrih jejeke ngadil lan bebener. Tanpa lelabuhan kang nyata lan piguna tumrape nusa lan bangsa, jeneng kita aja nglindur lan ngimpi pengin dadi putra Jodipati Antasena.